Piye lur kabar kabeh? Dino iki, bengi iki aku nang ndi yo. Lontong balap asli Pak Dut. Penasaran kan wis tau mrene apa durung? Sing aku Surabaya. Langsung yo daripada weteng wis luwe. Yang menu spesialnya apa mas? Lontong balap sama sate kerang. Lontong balap sate kerang. Pesan satu mas. Sate kerang. Sate kerang mas. Sate kerangnya bisa. Iya bisa. Buka jam pira mas? Jam 9 pagi sampai jam 8 malam. Oh 9 pagi sampai jam 9 malam. Jam 8 malam. Oh jam 8 malam? Ya. Oh ntar lagi tutup nih. Ya ini lur tampilannya. Lontong balap Pak Dut. Kerangi siji loro telu papat lima. Oleh 10 kerang. Wah. Porsiane lur. Jos. Gimana ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bok. Mantep lur. Langsung digas ya lur. Jonas. Sate kerang. Kerang ini empuk. Rasanya ya nyesep tekan jeruk. Jadi ini wis mantep lah ini. Campur karo bread. Tahu dekes ya. Enak Surabaya wajib lur. Ngicipi iki. Embo. Mantep pokoknya rasanya. Pengen ah. Iya. Pengen tuku dhewe. Lendoe. Rasa lendoe. Jadi isinya itu tahu lentu. Selundung kayak bal. bumbune iki rasa lah. Tas iki mangan tebal kuwi enak kae.
Wah, aku ora tau mangan. Jaluk ora. Iya, iya. Jaluk bakule kono. Nek iki ya tak enteni. Embo. Cok lali ngombe. Iya ya. Sampai lali ora pesen ngombe lur. Mas, ngombe ini ono apa iki? Es jeruk ae, Mas. Es jeruk. Sampai lali pesen ngombe, Mas. Saking enake. Piye ngene iki? Pantesan ono sing kurang. Cocok ngombene. Tereten. Itu tanggane no jalan apa Mas sih? No jalan Profesor Dr. Sutomo nomor 11 Surabaya. Dekat rumah sakit RSI. Ini kok RS ya? Rumah sakit Dokter Sutomo. Karamanjangan ya? Iya. Salah ya? Salah titik. Biasa. Gulanya kurang ada. Buah. Mantap. Oke. Sampai kelalen ngombe nih. Ngombene es jeruk. Mangane lontong wikil. Kok lontong wikil? Lontong Mangane balap. lontong balap ngombene es jeruk. Wah. Mantap. Kita mangan sih ya. Yo, jadi entekno tapi. Sang jiwing. Wah, kok iso enak. Mantep kok. Campur Kurang sambele. kurang. Tambahi. Pedes sih. Nek ngeweh piye? Lah wong Surabaya kok sambele. Wes. Tak tambahane. Iki, Siji. mana apa enggak? Siji sik ae. Iki ae. Ya. Tak kayak loro e. Kurang opo aku. Tanggung jawab lho nek pedesen aku. Ono ngombene iki. Ngombene es jeruk, kaliman pedes wis. Kurang jauh bakule. Gak iso ngomong apa-apa enak elut. Nambah. Nambah apa? Nambah ae. Kerupuk. Gak mangan gak ati kerupuk. Pedes. Nampol. Terus nek pesen tak tinggal mulai loh, enggak pesen. Coba. Piye?
Jos ya. Burung kosong sambeli. Ngantekno ora porsiane sak menake. Nggih, gitu porsi yang kuwi. Wake. Entekno lho ya. Nek gak entek gak oleh muleh. Ya wis dulu, ini aja sampai nanti makan sekarang mulai